ingkang ngraosake manah Sukorno sinten? Manahe bingah-bingah. Lho kok ya ngomong 3 4 5 hitungane. Berarti kabeh iki lagi susah to. Susah Bu, Pak. Mboten to? Manahe Sukorno nggih. Lah, sakmenika yen manahe Sukorno, monggo jumeneng. Jumeneng mawon kersane semangat. Nah, jumeneng ngarsane Gusti, nggih. Kiwa tengene diaturi salam. Aja susah. Gusti amberkahi. Aja susah, sing nom-nom, aja susah, Bro. Awak dhewe iki diberkati Tuhan. Amin. Amin. Ampun susah malah nggih. Monggo yen mboten susah, sakmenika sareng-sareng memuji Gusti. Marang Gusti sowan, nggih. Apa sira nandang susah nganti ora bisa guyu, apa tenan tanggunganmu? Ayo do guyu kabeh. Esuk wengi lek kok pikir nganti ora bisa turu, ning sira rasane ngeluh. Ayo sowan marang Gusti, pasti bisa mitulungi. Mudarake tanggunganmu, amin. Bunga, sedaya bunga, bunga cahayamu. Waktu Gusti amberkahi, maring tentrem ning atimu. Rahayu wong kang percaya ning Gusti, pasti kepenak uripe, kepenak uripe, ora bakal nandang susah atine. Selawase Gusti tansah amberkahi. Rahayu wong kang percaya, rahayu wong kang percaya ning Gusti, mesti kepenak uripe, kepenak uripe, ora bakal nandang susah atine. Selawase Gusti tansah Stop, se. Lah wong jarene bingah hatine. Manahe Sukorno. Wong nyanyi Gusti amberkahi. Nggih mboten kraos lek jenengan diberkahi Gusti. Sing Sukorno astane ditarik nggih, olahraga. Ayo Mas, tarik Mas, ayo. Sukorno nggih. Apa sira nandang susah nganti ora bisa guyu, apa tenan tanggunganmu? Esuk wengi lek kok pikir nganti ora bisa turu, ning sira rasane ngeluh. Monggo sowan marang